Konek, guys. Ayo, Apa? ayo. Buka. Oh, gendeng aku. Ayo. Gendeng piye to ki? Kene wis mari. Ayo. Buka. Ya, kaya ngapro duwe sak bok lho. Enak apa ya, Bang? Nyapa wong gede mau? Ana apa? Jam piro iki yang lagi teko iki? I'm sorry, Cok. Oh, ketelat sak jam aja. Tak jam tok. Oh, bongko gak we? Ya, krek goreng iki jere wis mari kok gendeng asu.